Nuwun Sutresno Budoyo ngaturi pambagyo winujeng. Sugeng pepanggian malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Ing wekdal menika sampun kepareng sumadyo malih badhe ngaturaken sambeting lampahan kurban katresnan perangan selangkung. Cariyos menika dipun pendhet saking novel Roro Mendut seratanipun Romo Y.B. Mangun Wijaya. Kulawarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken.
ngono wae kok wedi. Lho, kula niku nggih terus kelingan nalika panjenengan nika di dawuh terus dundang ngadep garwane iki Menggung Wiraguna jero mboten kondur nika kula ora deg-degan mangke nek njur nanti duka malih. Ora apa-apa, wong awake dhewe iki ning kene ora colong jupuk kok. Mboten no nika nek dipadosi kados dempe nika lho kula sing tak wedeni niku. Awake dhewe iki ora tekan ngendi-ngendi wong pengen sendang tur gantine kene kok. Nggih. Iki ten rara mendut iki kepripun. Lungo kene cedhak aku kene iki lho nek ning kono ki ra ketok. Seko kene iki lho. Kandhane panjenengan menika lho anggres muni kagungan kersa wis kudu. Napa-napa nanti iki lho nek seko kene iki cetho galo. Sawangan kae lho. Kara apik banget to kahanane kaya ngono kae. Aku ki lek kepengin bali rene ning sendang kene iki yo ngene iki lho. Kahanan sing kaya ngene iki sing ora iso lali aku, Nduk. Kawontenan kiwa tengen sak pinggiring sendang, mongko yen nyawang tebih wonten saben ingkang taneman nggih ijo royo-royo. Sendang toyane bening jur. Bening. Mili sing ayem tentrem banyune iki ra. Hok to? Sawangan banyune kan. Kok kaya niki ayem tentrem hawane iki yo penak. Antene mung seneng. Seneng nduk aku ki ning kene. Angge. Wis nek awake dhewe dolan ki rasa tekan ngendi-ngendi, ya wis ning kene ki wae. Lho kok njur panjenengane kok njur ning kene wae. Lah nggih, nek saben-saben panjenengan ngersake ten mriki, niku nek mangke konangan njur nampi duka. Niku nek saben dinten ten mriki niku ya ora mesti dililani lho Den Roro Mendut. Ini nuwun sewu lho nggih nek kula ngaten ya mung met kok sendika dawuh namung derek namung remen. Ya kuwi ya seneng to. Nggih. Nggih niku wau wong awake dhewe niku ten mriki niku ya napa-napa niku wonten sing ngawasi. Ya kuwi lho sing aku ra seneng ki. Sing jagi. Wong aku ki ora bakal mlayu tekan ngendi-ngendi angger-angger kok mung ditutke wae. Dimatke namipun pranatan kok Den Roro Mendut nika panjenengan iki kula nek panjenengan sok nek ngendika nika nek ditata karepe ora kersa ngoten nika kula deg-degan nutratapan lho kula lha wong jeneng apa-apa Tinata kok malah ora kersa iki njur piye kersane aku diseneni nganti aku seneni yo mulih aku ning teluk cikal oh mesti ya mulih aku njur ngendika ngono ta nek ten teluk cikal rak mboten nyawang sendang sik ngeten iki iwae cobi-cobi njenengan kepengin nyekel mboten ampun lho kok terus kepengin nyebur tenan iki ora iwak kae lho nduk kae lho kae iki kok ono apa kae kok prau ta nduk oh sisih kilanik foto. Tuwa kula niku wae sing kula gateke iwak doya oyak. Wah, aku ngematke sing sisih. Oh. Ono kok dadi kowe ngematke. Pun kelak prau to, Nduk. Sami. Kok numpak prau ning kok praune ngangge. Niko aneh niko. Aku nduk dadi kelingan ning Teluk Cikal, Nduk. Aku kepengin numpak prau kaya ning Teluk Cikal kae, Nduk. Niko niko empring. Nggih empring deling-deling. Ha niko di jenenge apa? Nek nggon kula ya muni mpring ngoten ning nek sing do basa nika nika deling ngoten niku. Oh iya heeh. Oh iya. Ning kok yo lepangane kok iso apik. Oh, praune iki beda karo ning Teluk Cikal, Nduk. Nek ten Teluk Cikal? Ya ora kaya ngono kok. Kayu sing dienggo. Oh, nek kae apa? Mpring, heeh. Nggih. Oh, beda. Aku kepengin numpak kae. Lho, rak terus tenan to. Kula wis mesti niku terus kepengin kepengin teh. Iki, aku ki yo lagi ngerti iki, Nduk. Nek banyu sik ning sendang kene iki. Nggih. Ki jebulane anu to, miline iki tekan nggon. Apa? Katumenggungan. Lah nggih nek toya niku mestine nggih miline dumugi pundi-pundi ning niki delalae niku pancen wonten sing dilekke mriko. Mulane nggih toyane saking sendange riki niki cara carane tuke ngoten sumberi. Oh ngono ya. Nggih, mulane nggih mboten amung digemir-gemir nggih ngoncori sik nika among tamu no, among tani kok among tamu. Among tamu. Among tamu niku nek nggen ngono. Among kuwi omong kuwi. Sik to dragem. Apa kae dragem bengok. Iya, wis nek ket mau dino kowe. Kowe nang kono dhisik. Kowe nek wis warek, ayo turu kono dhisik.
Iki ndoro Den Roro mendut lagi arek meresani kahanan. Wong ya wis diwareki ya. Jragem ki pancen kok. Emang kiriyen to, Den Roro? Apa kae? Kok niku anter swanten ning kudu negar kae. Den Roro niku kok apa kae? Saya nyelak mriki Den Roro. Sing ilang jenengan ngeten. Lho, kok ya santre? Niku kudane sinten? Oh, sajak koyo kupo kae. Aduh, saya caket Den Roro. Lah kok aduh. Nang kiriyen ajeng nyaket iki jragem niku. Kae, lho pripun kok cedhaki jragem? Lho, kae kudane sapa kae? Ah, mboten. Niku kok kados iki jajar sono niku. Oh, lah kok koyo ngono kae malah. Kiriyen. Wah, niku saya nek jragem niku. Oh, kae genahe kudane kae mlayu doyak karo lagi niku mestine bandel lah nek kae ora ditulungi awake dhewe jeloko kae. Lah, kadukane Den Roro mendhep pripun? Ngene bae. Saiki kowe numpak jragem, kowe sik ning ngarep, aku ning mburi. Aku nek wis ngidhaki kudane aku tak mlumpat jragem. Wis ayo ayo. Ya gek ulah kerunyen. Monggo monggo. Panjenengan siangka lho njenengan Den Roro. Ya ya ya. Ya. Ah, ah, ya. Yo. Aduh, neng. Alon-alon. Akhirnya Den Roro, saya cedak. Hap, ya. Ayo, cedak, nyedain, nyedain. Niki, lo tak takon karo sampean-sampean niku. Dadi sak penake dhewe sampean nyemplo. Lho kok niki kuda titiane ndoro kula emang cemplo niku kula ning koyak-oyak men ngantek kesel mumpat kalen. Sampean niku pripun to? Meneng ngoten dicolke mawon oleh ana wae. Kajenge dadi meneh niku to. Sampean niku pripun to wong wis ditulungi kok malah kajenge dicolke Den Roro mbok niku nek sampean ditulungi nggih ditulungi sampean ampun ampun gawe bingung kula to. Ha niki wae nek kula mboten nyengklak mboten mandek lho niki wae. Lah nggih le kula niku gumun niku mergo ing ngatasé niku kuda niku galak tetegaran kaya ngoten kok mang cemplon njur lulut niku lho. Niku. Njur mang tegarke mubeng ngoten ya wis sak penak mawon niku kula niku gumun. Gumun. Mboten sekalian kok mboten sakumun. Derek nepangaken sampeyan niku sinten? Kula Roro Mendut. Loh. Mas. Den Roro Mendut. Den Roro Mendut. Nggih. Nggih dipun tepangaken kula Rangga Prajawijana abdinipun Ndarangung Wiragun. No. Oh, nggih. Dereng nate wanung nggih. Nek kale iki jajar soko niku. Nek kale iki jajar soko nggih pun kulinten kula. Tepung ta kowe iki? Kula menika sampun dangu. Ajengipun ngawat-awati Mas Noto menika. Wah, mboten niki Kirangga Prajawijana niki wae ajeng ten pundi kok kudane negar diujuk. Ha nggih kula niku rak didhawuhi kudu goleki Kyai Pancal Mega niku nek mboten ketemu kula niku diguantung. Dadi kuda niki namine Pancal Mega. Mboten sae tenan lho niki. Niki mawon titiane Ndoro Nggung Wiragun. Ndoro Nggung. Oh. Anu sing brakot driji kula nggih niku negro mang. Jenengan niki. Oh niku. Weh, wis tatu niku. Si abuh niki wau. Ning bareng kula nggo salaman kalih Den Roro Mendut kok njur alum niki. Oh, nggih to. Sampeyan niku nggo atur. Niki kon niki mang presane rak pun mboten kados wau to nggih. Lah sampean niku pripun wong karo iki Medina rak kudune iso nerateni kudane titiane Ndoro Nggung Wiraguna niku. Lah nggih sing nerateni niku kula. Ning niku mlayu niku. Bandrang niki wau. Bandrang. Oh. Kula nek mboten iso nyekel Kyai Pancal Mega niku kula digantung. Oh. Nek mboten kula mang tulungi pun cilaka tenan, pun mboten duwe pangarep-arep urip kula niku. Niki ngeten mawon. Lek mamangke nek jenengan malah ditukani
Kanjeng Tumenggung to. Nggih niku. Ah niki reh ning kudane niki mboten seneng nek njenengan cedhaki. Niki kula kondurke mawon teng gedhok kan pripun? Sampeyan ning ajeng ngundurke kudane niki. Nggih, mboten napa-napa. Ya, panjenengan piyambak den ora mencut. Engking niti? Dumugi gedhok kan? Kowe nggawa jragem. Oh, nggih mboten napa-napa. Ha niki? Ki Prajawa Wijono. Ben mlaku. Ki Jajar Soko? Nggih. Kula sareng kalian. Oh, nggih. Mboten nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Aken den ora. Ya, nggih. Ya. Kaya ngono lho. Kula ndorong Wiraguna kuwi kepencut. Nek le ayu ki ora ayu. Ning kok le gregetke kuwi lho. Upama dudu calon selir dalem ndorong ngono. Nek gelem omah-omah karo aku bojoku telu trimo tak pegat tenan kok. Wah. Oh ya. Telase. Kene caket kene. Injih, sendika Ndara. Lagi ngopo to ditimbali wiwit mau kok yo. Nyuwun pangapunten Ndara Den Ayu. Kula nembe resik-resik wonten wingking. Ngono to. Injih, wonten dawuh menapa Ndara? Kaya ngendikaku mau ya. Injih. Kene mengko rak bakal ana tamu diajeng mendut. Nah, Den Rara, engko nek sliramu gaweke unjukan sing di paringi srana aja nganti kleru lho ya. Injih, ngastakaken dawuh. Heeh, unjukane sing dinggo diajeng mendut. Jalaran kuwi rak tak paringi japa mantra to. Menika napa, Ndara? Ayo kuwi ben penggalihe diajeng mendut kuwi lilih terus gelem dipundhut selir dening Kang Mas Tumenggung. Oh, ngaten. Nggih, nanging langkung prayogi mangke Ndara Den Ayu ingkang nglebetaken wonten pangunjukan kantun kula ingkang ngladhesaken Ndara. Oh, ngono. Ya, kuwi luwih prayoga. Ya wis kono dicawiske ya. Nggih, Ndara. Den Ayu karo Marti. Loh, diajeng Den Ayu. Kene diajeng. Injih, Den Ayu. Den Ayu, kok sajake guyang-guyu apa ta? Menika kula menika bibarke mawon nulungi abdi dalem katumenggungan. Lho. Sapa kuwi diajeng? Engkang asma Rangga Prajawijana. Kalian Ki Jajar Soko. Oh, kok sik lah ngopo ta kok tok tulungi kuwi? Lah menika wau ta. Kula rak sawek wonten sendang Durgandini kalian gendok duku. Oh, tegar. Nggih. Lajeng kula sawek leren sinambi nyawang sendang Durgandini menika lah kok wonten kuda negar kadosipun rak ucul saking gedhokan laten menika lho. Lajeng Rangga Prajawijana kalian Ki Jajar Soko menika melajar-melajar ngoyak. Oh, iya. Mboten saged nyepeng menika Den Ayu. Aku pancen mireng yen pancal mega kuwi ucul saka wantilan. Nggih, pancal mega menika. Dadi selajengmu sing bisa nelokake pancal mega kuwi. Nggih, lha kula mesakaken kekalihipun menika sampun melajar-melajar saja. Semua sangat menika lho Den Ayu. Mboten saged nyepeng lajeng kula ngrencangi. Tujunipun kok kalian kula menika lulut lho. Oh, terus anje sampun lah kalian Ki Rangga Prajawijana menika anu pancal mega menika mboten purun pencelaki.
terus jeng kula ingkang nduraken wonten katungguan bungan menika. Oh, dadi sliramu sing nglebokke ana gedhokan. Injih, Ten Ayu. Aku ya ora ngerti kok Ki Ajeng wingi kae pancen Raja Wijono kuwi matur yen tangane kuwi dibrakot dening pancal mega. Kalau malah malah sliramu sing bisa nulungi to Ki Ajeng. Injih, njih pun bersakaken kalian kula ngaten menika Ten Ayu. Niku Den Roro anu aboh ngaten mriku njih saestu Ten Ayu aboh. Iya pancen wingi kudres geteh kok nalika sowan ana ngersane Kang Mas tumenggung kae. Sajakipun pancal mega menika sengit sangat menawi sumerep kirangga njih Ten Ayu. Iya aku dhewe ora ngerti perkarane apa wong kuda wae kok bisa kaya ngono. Saged ngraosken iki Ten Ayu. Lah wong oh mulane wis ngonku ngantu-antu wiwit mau kok sliramu jare arep mrene kok tak enteni suwi. Nyuwun pangapunten lho Den Ayu ra dirandhat. Oh ya sesuk meneh yen tegar kuwi nganggo wektu ya Diajeng. Senajan sliramu kuwi wis diparingi lilah supaya tegar, supaya ngerti jembaring kutha Gorometaram. Nggih. Ning sliramu kudu ngerti wektu. Oh, ya, Inci Ten Ayu. Nah. Aku terus nggambarke. Kirangga mriku. Ah, kene, kene kelas e. Heeh, kene unjukane. Unjukanipun. Iki sing kanggo tamune sing endi? Sing kagem Kajeng Ndoro. Sing Ndoro. Sing tengen iki. Nggih. Oh, iya. Iki lho Diajeng. Dikawek ke unjuan karo abdiku. Meniko abdi enggal napa terus menti ta. Iki ya wis suwe nderek aku ming sliramu wae durung tau ketemu. Kula telase. Oh jenengmu telase. Nggih. Ayu nggih Den. Den Ayu. Iya. Iki iki unjukane matur mangga Den Rara nggih. Iki sing kanggo aku. Nggih, Laras. Iki jenenge wedang uwuh saka Pacimatan. Menapa? Wedang uwuh. Oh, wedang uwuh. Heeh. Seko Pacimatan imo kiri Diajeng. Nami wedang uwuh menika eca menapa mboten Ten Ayu? Kok naminipun medeni wedang uwuh? Lah ya enak to Diajeng. Mula sing dijenengi wedang uwuh kuwi mergo rak kuwi digawe seko godhong-godhongan. Oh, ngaten. Inci. Terus ana rempah-rempah. Dadi yen diunjuk kuwi neng awak dadi anget. Anu coba to. Oh nggih. Dicicipi ta. Heeh. Kula nyopi nggih Ten Ayu. Heeh, Diajeng. Wah. Eca Ten Ayu. Dientekke, dientekke Diajeng. Heeh, ditelaske. Njuk mangker rumiyen alon-alon. Ora mumpung isih panas kok. Mengko yen wis adem ora enak. Menawi adem mboten eca. Nggih. Wah, eca sanget Ten Ayu. Aduh, matur nuwun ya telasi. Nggih, Den Rara. Enak banget. Wis, kono kowe ning pungkuran ya telasi. Nggih, sendika Ndara. Eca saesti lho Ten Ayu. Oh, sliramu seneng. Reman-reman. Mengko yen seneng ben digaweke neh karo abdiku. Kepareng? Entuk Diajeng. Nggih, matur nuwun sanget sak derengipun lho Ten Ayu. Iya. Nah, ngene Diajeng. Nggih, kados pundi? Sinambi sliramu ngunjuk. Mumpung iki mung mirunggan aku karo sliramu. Inje. Sepisan meneh aku tak mundut breksa ya Diajeng. Janjane opo to pawadane? Nek sliramu tak punduti breksa, sliramu durung duwe piyayi kakung sing nuju prana ning atimu. Ning kok tetep sliramu ora gelem dipundhut garwa dening Kang Mas Tumenggung? Ten Ayu, nyuwun pangapunten. Kula sampun wulawali matur. Menawi kula menika mboten remen menawi dipun pundhut selir. Kula saestu mboten purun Ten Ayu. Jawi kula mboten tresna kalian Kanjeng Tumenggung nggih. Nggih namung mila kula mboten remen. Kula kepengin gesang kados rencang-rencang kula wonten ing Teluk Cikal Ten Ayu.
Yen kuwi pawadane pancen kuwi wewenangmu diajeng. Ning sliramu aja nganti wani marang Kang Mas Tumenggung. Kuwi wanti-wantiku ya diajeng ya. Inci kula nama ngaten menika mboten nama wantun dateng gitu mengko. Iya, aku ngerti. Inci nanging dos pundi inci tenayu? Menapa anu? Menapa ngaten kemawon kula menika rak sampun terampil nak nitih kuda. Menawi kula nyuwun lilah wangsul dateng Teluk Cikal kemawon kados pundi? Lah anu Gusti supados Kanjeng Tumenggung menika mboten lajeng-lajeng anu menapa ngemot-emot kula ngaten menika lho. Kusik to. Sliramu arep kondur ning pati nitih kuda. Inje. Aja ya diajeng. Aja. Lho, lah menawi kula wonten mriki teras Kanjeng Tumenggung mangke injep tansah pirsa kula, lajeng mangke tetep menggalih kula. Sik to diajeng eling ya. Sliramu aja kaya ngono kuwi. Yen sliramu kuwi ninggalake kawira gunan kene tanpa palilae Kang Mas Tumenggung. Sliramu kuwi luput rong perkara diajeng. Kang sepisan. Sliramu kuwi putri boyongan saka Pati. Pinurba, piniseso dening hukum diajeng. Kang kaping pindho. Arepa sliramu kuwi bisa tekan Pati kanthi slamet. Ning Kang Mas Tumenggung kuwi mesti ora bakal mendel. Sliramu mesti digoleki tekan Pati nganti ketemu. Yen wis ketemu, sliramu mesti digawa bali ning kawirogunan kene kanthi peksa. Apa malah kaya ngono kuwi ora malah nglarakke atimu diajeng. Lajeng kula kedah kados pundi to tenan. Mulane ya. Penggalian sing dawa. Aja nganti sliramu ninggalake kawirogunan kene. Ya. Ya senajan sliramu kuwi ora gelem dipundhut karo dening Kang Mas Tumenggung, ora apa-apa. Ning aja nganti sliramu badal diajeng. Ya. Injih tenan. Iki malah ngene, seje sing dirembuk diajeng. Injih wonten menapa tenan. Iki ora ana sambunge karo perkarane anggonmu bakal dipundhut selir dening Kang Mas Tumenggung. Oh. Injih perkawis menapa tenan. Nanging setu ngarep iki. Injih. Kuwi rak ana gladen seton kang pungkasan. Gladen sodoran. Gladen sodoran. Gladen sodoran menika niteku to? Iya. Oh, nite kudo diajeng. Nah, kuwi kap anu Kang Mas Tumenggung Wiraguna rak bakal miyos. Oh, inje ngaten. Nah, kabeh para garwa, garwa selir lan para abdi kuwi dikeparengke mresani. Kuwi kudu. Ora ono sing ora ono sing ora entuk ora mresani. Nah, sliramu uga sesuk kudu mresani diajeng. Oh, inje ten ayo kula purun. Yen pancen gelem sesuk sliramu bareng aku ya. Inje. Nah, saiki wis mengi, ayo sliramu karo aku sare diajeng. Monggo ten ayo nderekake. Ya.
Moroto ake yo dengaren karo bapakne kok arep kondo sing tenanan iki jane sing arep kok kandhake iki apa iki
Dora ana gawean apa kepiye kok do bali? Mboten ngene iki. Iso dagar sing ngersake. Oh. Dadi leh mudho bali mulih. Kuwi ora karepmu dhewe ning diutus karo Nyi Sudagar, Pak. Ya. Yo iki yo Cen Rodo Wigati, Pak. Apa ta kok? Ayo babakan. Piye kowe? Babakan kuwi lho. Den baguse Prana Citra. Baguse piye baguse? Lah yo wingi rak yo wis kondo nak wegah to, Pak. Nak dijodohke karo aku. Ayo kepiye wong nyatane sing areng lakoni yo ora gelem tenan njur kepiye kersane Nyi Sudagar. Kersane Nyi Sudagar. Bapak kon ngewangi-wangi laku prihatin. Oh. Dawuhi Nyi Sudagar. Ngrewangi prihatin. Oh, iya. Poso. Nangke. Masakake Nyi Sudagar niku lek. Kembe niku lak semaput to. Semaput ta piye? Nah niku pas nanting baguse Prana Citra niku lak ditanting kalih Nyi Sudagar. Ah niku baguse Prana Citra niku lek ngendika niku gamblang cetha mboten purun. Nek di jodohke kalih ireng. Wah, Nyi Sudagar semaput dadi tandangan niku lek. Wah, ayo piye ya? Nggih mulane jenengan niku nggih ngrencangi prihatin poso sesirek kajengen kersane Nyi Sudagar njodhokke ireng kalih Prana Citra niku saged kelampahan ngoten lho Lek. Ayo nek nggon dawuhe Nyi Sudagar aku supaya ngewangi-wangi prihatin supaya kaya kelakon njodhokke baguse Prana Citra karo anakku ireng. Nggih. Ngono kuwi aku ra kabotan mesti tak lakoni tak sendikani. Lah nggih Lek, nggih. Pak beda kowe tak sendikani. Ning ya ngono aku tak kandha karo kowe cah loro. Iya piye, Pak? Pripun Lek? Luwe-luwe kowe ireng anakku wedok. Iya. Dadi iki bundelana tenan omongane bapak iki. Iya, Pak. Sing jenenge judu pati rejeki. Kuwi sing nemtokke dudu aku lan kowe. Ning sing nemtokke kuwi Gusti sing Maha Kuwasa. Oh, lah nggih Lek, nggih leres niku Lek, nggih. Mula ya kudu kanthi laku panyuwun kuwi mau nganggo laku prihatin, sesirik sak kuwate. Ya sok sowan ning gone wong tuwa, ning gone kesepuhan, ngono. Ning kabeh-kabeh mau ki mung kanggo sarana. Syarat golaku. Iya. Ah perkara kelakon karo rane iki engko gumantung pasti pasti sing enggak areke sing kuasa. Ngentok. Lha arepo diruwangi medhukun mrana mrene ning nggone wong tuwa bola-bali kelangan ragatke nek dereng jodone nggih Lek nggih. Lah nek sing nglakoni iki ra gelem ya kepiye. Iya. Rak yo angel. Lah mula aku ki ya wis pasrah tenan kok, Pak. Aning wingi Nyi Sudagar ngendika ngono kuwi yo. Ya aku yo nderek Nyi Sudagar to, Pak. Lah nek kelakon ki aku dhewe ki yo seneng upama baguse Prana Citra ki kersa tenan kowe di pundut garwane ngono kuwi wah aku yo seneng to wong uripku kaya ngene njur Nyi Sudagar kaya ngono monggo baguse yo wah piyayi sing yo bagus wong wong keturutan sak kabehe ora jenenge kadoan kerjane. Loro wong sing trimo tenan wis tangeh lamun aku kok bakal dadi pisane Nyi Sudagar. Nyi Sudagar kon dijabahi karo Gusti sing Maha Kuwasa kuwi bapak yo seneng, kowe yo seneng ngono. Ning kaya ngono kuwi. Kowe aja banget-banget ya. Iya Pak. Bagus iki pancen ora gelem-gelem tenan. Hatimu yo sing kuat. Iya, Pak. Wah, pancen kuwi dudu pestiku. Kuwi kudu tekan kono kuwi. Bener kuwi reng kandhane bapakmu kuwi. Iya, iya. Kudu tok cekel tenan kuwi. Oh, kuwi dudu iki sing nemtokke sing kuasa kok. Aku karo kowe iki mung wayang saupamane ngono. Iya, Pak. Gumantung Dalang Agung. Dalang Agung kuwi sing gelar jagat iki ngono. Aku kuwi sing tok bundeli tenan. Omongane bapak kaya ngono kuwi ngono. Aja nganti kok nek ra kelakon terus dadi lara atimu.
Lora timu ndura. Ya yo aku iki ya wis tatak kok. Ya syukur nek. Kowe iso tatak atimu. Tenan lho yo reng yo. Iya yo. Arane kowe iki ya digemateni tenan karo Nyi Sudagar ya toh. Nek karo kowe iki ya gematine kaya ngono kae. Lah nggih le. Karo kowe ya tresna to, Jem. Nggih. Aku seneng kono kuwi ya sing do stiti, aja sok nganti gawe cuwo nek do nyambut gawe sing temen ngono. Ya? Nggih lek iya, Pak. Wong melu wong ku ya kudu manut karo sing diloni meng ngono wae kok. Oh, lah nggih. Aja nganti gawe gelane Nyai Sudagar. Nggih, lek. Iya, iya, Pak. Lah. Piye nang? Apa saiki terus bali rono bae? Ya, ya ora apa-apa yo. Meneh nang ngono. Heeh, sing kuwi mau ya, Pak. Bapak ngewangi laku prihatin. Oh, tak wis aku kok prihatin iku prasasa tolehku prihatin karo le ora aku prihatin ana aku iki. Malah prihatin terus nggih lek. Wis kaya ngono. Lah mengko aku tak manggihi baguse Prana Citra tak tantinge pisan meneh. Hati tanting meneh ro Bapak. Ayo tak dodhok atine. Oh, iya iya. Cak jane piye ngono lho. Oh, iya wis paten. Kula tak nyuwun pamit mawon lek. Kula tak langsung teng kasedhakan. Ya kaya ngono ku tak saguhi ngono dawuhe ya. Iya Pak. Aku pamit sik ya Pak ya. Iya iya. Ya rong ya. Kang Jajar Suko, piye di? Piye? Piye leh munggulei pancal migo titiani kemenggung? Opo wis kecekel kang? Nek dino iki durung kecekel, wis awak dhewe bakal mati, awak dhewe bakal digantung kang. Wis, kowe aja semelang di. Titiani kemenggung, yo pancal migo wis kecekel. Wis. Wis malah iki mau aku karo Ki Rangga Prajawijono rak nguyak-uyak nganti tekan malas lereng gunung lan sak piturute. Mergo pancal mego kuwi gunung mlayu buanter tenan. Terus nganti tekan pinggiring Sendang Durgandini. Sendang Durgandini kono kan ning kono mau Mas Roro karo abdine kae sapa? Genduk Duku apa sapa? Kae mau sing iso nyekel. Lho Dudu kowe to Kang? Aku dhewe iki ya gumun, Di. Ing ngatasé aku karo Ki Rangga Prajawijono sing kaya ngono kowe ngerti dhewe. Iki ora iso nyekel kok sing iso nyekel pancal mega iki kok malah Mas Roro. Lho, Den Roro mendut. Wah. Gumun tenan aku iki, Di. Ya wis. Mbuh. Aku dhewe iki ya gumun apa dene Ki Rangga Prajawijono. Jane apa yo iki sing dadi sebab Ki Menggu ki keperanan. Oh iya karo Mas Roro. Iya Kang. Ya saka kuwi wong Den Roro mendut ki ngopo-ngopo trampil kok Kang. Oh yo ngerti dhewe to wiwit nalika arep diboyong saka pati ning katemenggungan kene. Lah iya aku sing awat-awat. Ngerti dhewe salah tingkah mendut ki kaya ngopo. Mas Roro kuwi. Iya, iya. Nek ya wis sing baku wis apa sing penting pancal mego. Kudune pancal mego wis ketemu. Iku rak ya awake dhewe ora rehu, ora luput nak ngono. Iya, iya. Kase ming ngewangi. Iki do ning kene kabeh iki piye? Jajar Suko. Nggih. Kowe kok malah nglanuk ning kene iki piye Jajar Suko? Nggih. Nyuwun pangapunten. Bengi. Kowe kuwi kudune njaga gandoke Den Roro. Ayu Roro mendut. Injih. Injih. Lah kok malah do jagongan glanuk ning kene. Injih. Terus sing ladeni Den Ayu ki sapa? Injih nyuwun pangapunten. Kula kalian Adi Mertogati menika kala wau rak ngrencangi Ki Rangga Prajawijono anggenipun badhe nyepeng kudu titianipun Ki Menggung inggih pancal mega menika. Kuwi dudu tanggung jawabmu. Injih. Tanggung jawabmu njaga gandoke Den Ayu Roro mendut. Injih. Injih. Amangko nak dadi pelaporan kunjuk ning Kanjeng Tumenggung Wiraguna piye? Nggih.
sekawit nyuwun pangapunten kula kok kumawantun biantu nyepeng udo menika Ki Wiragati. Ajeng sakmen saiki kowe bali ning gandok Edenayu Roro Mendut nggih jaga kono nggih ngladosi apa wae sing dadi kersane namun Denayu Roro Mendut nyuwun pangapunten perkawis menika kula nyuwun ampun ngantos dados pelaporan wonten ngersanipun Ki Menggu nggih kula pitados menawi Ki Wiragati menika nggih dhewe iki sing diapa-apa. Nggih, nggih Ki Wiragati. Nggih. Mboten sanes sebentar. Ning aja dibaleni. Nggih, nggih. Dadi kowe bali ning gandok. Jaga gandoke Denayu Roro Mendut. Nggih, menawi mekaten kula mah nyuwun pamit kalian Adi Mertogati kepareng badhe njagi katon termanipun Mas Roro Mendut. Nggih. Aja nglirake tanggung jawabmu. Pareng nyuwun pamit. Monggo. Nyuwun sewu Ndara Bayi Wiragati. Kuwi sapa lho? Kula Telasih, Ndara. Telasih. Nggih. Abdi saka ngendi? Kula abdinipun Den Armardi. Oh iya iya. Ana apa lho? Wonten dawuh. Kuwan dateng panjenengan sakmenika ugi dipun aturi dateng gendokipun Armardi. Aku ditimbali Denayu Armardi. Nggih. Kira-kira napa? Kula mboten mangertos, Ndara. Ya. Saiki aku derekno tak suwan Denayu Armardi. Nggih. Nggih, menika Ndara Bayi Wiragati sampun marak nyadong dawuh. Oh, ya tak keparengke. Nggih. Wonten dawuh Denayu. Aku tak mundut preso ya. Apa bener sliramu kuwi kang kewajiban lelati lan ngawat-awati diajeng Mendut? Kasinggihan kula ingkang pun patah Ki Menggung supados lelados dumateng Denayu Roro Mendut. Aku bakal paring dawuh marang kowe. Neng, kene, kowe caket to marang aku ya. Nji, kok kados, wigatos sanget Denayu. Iya, ngene lho bene. Wiwit seko saiki, sliramu kudu ngulatke ono ngenti diajeng Roro Mendut. Ono gandok wetan, yen pinuju tegar, neng ngenti wae kudu tok ulatke. Yen perlu kowe nggawa prajurit sak cukupe. Wonten napa Denayu kok? Kados mboten kados adatipun. Iya. Mau pengirak diajeng Mendut kuwi sare ana ing kene. Wis kawetu diajeng Roro Mendut kuwi bakal ninggalake kawirogunan kene nganggo kuda jragem
kang asring diagem tegar. Badhe jengkar. Iya. Nah, mulane yen sliramu kuwi sing kajibah ngulatke lan ngawat-awati diajeng mentut, sliramu aja nganti leno. Jalaran yen sliramu leno, diajeng Roro Mendut lunga saka Kawirogunan, purung ora-urung rak sliramu sing kadukanan to. Kula ingkang badhe pun gantung kalian. Nah iya. Tumenggung menika denan. Iya. Rening sepasar iki Kang Mas Tumenggung kuwi rak ora bisa diajak pangandikan. Mula aku mung dawuh marang sliramu. Ya mung sliramu kang ngerti perkara iki. Aja nganti sliramu kuwi kandha karo sapa-sapa. Nggih. Sembah nuwun Den Ayu Arumardi kersa ngebrak kawontenan ingkang saknyatanipun. Kula badhe langkung atos-atos lan ngawas-awasi Den Ayu Roro Mendut. Oh iya. Sampun cetha Den Ayu. Kula nyun pamit. Oh iya, tak keparengke. Dieling-eling dawuhku ki mau ya. Tresno Budaya cekap semanten atur giaran ketoprak Mataram Medal mriku ingkang sampun kepareng aturaken lampahan kurban katresnan. Ing wusana keluarga ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang samiyo pinanggih. Nuwun.